Mari. Wis konon mari dalan daging. Bom. Nun. Sawise kita menghibur diri, timbul banyak semangat. Ya. Mama Wari. Mama Wari wis ngormati. Anang Duki. Anang Duki. Mas Kaki Cilik. Iya. Terus Bapak Putri. Nah. Masyarakat Sukawera. Ya. Anak macan. Lulululul. Bom. Macan ngadeg. Macan duduk. Iku. Lho dalah. Aja-aja iki mata-matane wong Cirebon. Bapak kita macan. Setan. Wahai kami para sangian, bisa kalian ini aja dibagi kesempatan. Awas. Ayo, diringkus. Pemuda tanpa dikenal. Ini mata-mata musuh ya. Kurang. Diringkus. Ayo. Pabob. Kesatria ingin dicadak. Ayo. Kebiasaan sih. Udah nih ngomong perang kok kita maaf. Ya Jawa dibanti aja takut. Hei, Kang Brotong. Kita tenaga ora kuat. Ayo kita bersatu. Kita satukan kekuatan. Bersatu kekuatan. Hadapi wong kutek tiga. Jenggot tok. Ampun. Ora umum karo batur. Apa sih? Delengan bature sira. Jingletak. Lumpuh. Kenang apa kuno? Padha klenger. Klenger. Padha pingsa. Kenang sapa? Ya kenang isun. Oh, sakti pada bahaya. Oh, sira sakti. Sakti kita go. Paingan batur padha klenger ora klenger ya. Eh, kon mak kelas bawah. Oh. Anak buah Mama Wari ya? Ya iya. Paingan sakti, tukang undui pelem ya? Si tukang undui pelem, boro-boro manak pengen berobot dingin. Wani karo isu? Wani! Bener? Eh. Coba sok. Ilmu macem-macem ki. Ilmu belak kecat ngurak. Cik, anak ta ilmu belak kecat ngurak. Pengen baru rasanya. Kayak apa? Menung. Iya, ilmu belakang ngurak ya. Ora apa-apa. Ci, ora apa-apa ya. Kasihan amani. Ilmu yang kedua. Oh, sengkareng boyang nalangin santi-santi ilmu lut buntung. Ci. Iya. Ada, cinggetok. Ilmu apa kayak konon tuh? Ilmu basah. Kurang penasaran. Ilmu yang pemungkas. Iya. Kapur. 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 Jadi siapa nih? Jadi sutradara itu. Ay konon. Iya. Kita durung pengen kabur kok. Oh. Kajar maning. Ya wis kabur. Kabur. Nurut. Aduh orang kabur bukan dicoplok wingi 5.000. Ya iya. Mana abur? Iya. Ya mis kelayang. Ning kene be glebreg. Lah, kaya batang babi. Aduh, semut. Ana apa? Ana semut. Ana semut. Iya. Semut iwak. Ning kene be. Ning ndi? Kene be. Sro. Kelayang. Sepengene be. Kelayang ganteng lati banyu jeng kene cilik. Kecepek sih, pati kecepek kayak konon. Wong klenger jeng ngali-ngali. Hari wong klenger ki dicokot semut, arep dicokot tula ya menang bae. Hari kuwon wong klenger ngali, kalesan wong edan. Apa si rebelku? Oh, si rambut tangi. Ayo tangi.
wengi. Sira ku ngomong. Apa sih? Ari wong kula ngarep dikena ngomong. Delok bature sira kapan meneng bae. Abu wong kula ngarep ora kon nang ngomong. Ya dikena. Ya kita mau ngomong ora salah ora apa. Ah, ora salah ora salah. Ya ora. Si salah siapa? Ya salah kan sampean. Bisa nih sing salah. Kenang apa kita kelenger dikandani disangka wong edan. Iya ya. Ya bener sira nene. Kasihan delu. Sik sik sik. Wis kelenger menang. Kelenger maning. Iya. Kelenger maning. Oh. Lah. Iki tengeling bisa enak turu awake lemes kan kayak kelengere sampai jam 5 ya. Ya iya kok sampai sandiwara Pak. Iya. Kula jaluk waras jaluk sehat. Pengen waras. Kula jaluk sehat. Bakal bisa waras tuli sampeane nurut nang isun ya. Apapun persyaratannya kula nurut siap melakukan tugas. Kok tak waras senak. Ki mabok temen-temenan kene. Iya, wis endak pun. Aduh gara-gara nanang duki kene iya. Om ya santabia. Waras. Iya. Pia. Sehat, pulih, tenagane kaya mau maning. Oh, si, ambekane sing brutu. Ide, kaya Bam, Bam, Bam. Wis urusane kita enten kita sing gugah. Mangga, masa tangi ya ada orang kaya kayak nenek. Terserah. Dan akan sulam rata edan. Hujan, hujan. Kamu datang hujan, rangsel, rangsel. Rangsel. Apa? Hujan. Dengan di hujan. Ih, kita telus. Jaga terang benderang. Terang tak? Terang benderang. Di si? Oh, lintang. Di lintang. Oh. Unku lintang? Iya. Dodo. Apa? Tarum. Siraku digerucuk pom pom. Ai digerucuk. Batur pingsan e waras masa ngorok. Ai sampean wis waras. Pengen disiram maning. Emang. Bukan pengen disiram maning, kelengeran maning. Emang. Hah? Emang teles. Maaf, iya. Satria. Kok pilih artinya gula iki lancang. Artine ngalang-alangi apa sing dadi tujuan panjenengan sehingga tumrap anak ing kabeh para sang yang sisa-sisa laskar saking Galuraja. Oh, dadi keniki sisa-sisa bala putra sang yang sing Galuraja. Sing anane Gua Palimanan. Sampeyan sapa rane? Sang Hyang Blotong. Sang Hyang Blotong, perkenalkan Sura Angkara ya bocah sing Blumbon. Mas Sura Angkara saking Blumbon. Iya. Apa sing dadian Mas Sura Angkara sehingga nemu nikabe para sang yang saking Palimanan. Isu nuli tugas ya sing Sang Hyang Gempol. Oh, bawa isun kongkon tekan ing Gua Palimanan. Yeni Gua Palimanan masih ana sisa-sisa bala putra sang yang sanalika sing Raja Galuh. Lantas apa sih dari tujuan? Tujuannya isun balas dendam lawan wong Cirebon. Oh. Dados panjenengan lagi naruh sakit hati pengen balas dendam atas tumindake wong Cirebon. Iya. Justru ning kene Mas Putra Sura Angkara kula nunggu lagi nyusun rencana pengen menggagalkan pelantikan Raden Pesarehan kang bakal dadi sultan anak ikel sultan dalem Cirebon. Lala loh ana suarane bocah wadon sasarane sultan pertama suarane sapa kene manusia alah tablata bocah wadon. Iya. Abang dia tepi ya, dia tepi ya. Cerit maratan langit maca maratan jaga. Oh bang. Batin ini bukan menatu. Besitah, yang sorok lapang. Yang bakal. Ikan yuk. Iya, nanang duki diajak. Mama Wari saya. Mama Wari ya gini. Kanggo Mama Wari, kanggo Mama Wari, Mama Tiara, Mama Anggo, bareng Mama Sutarjo sayang gatos. Ayo diajak tangan Duki. Kang Kaji Cilik. Kanggo Kang Kaji Cilik.
matur kesuwun mimi pamit saya. Kang Loteng Kang Wari matur kesuwun Kang Paji cilik. Nanang Duki. Halo. Jagat wisaya sukma siana bocah wadon. Halo saya. Halo. Gua yang dari jodohnya sepasang ya. Oh, maaf. Lawanmu mas sepasang. Apa sih? Bis kenal. Endi. Wis kenal dulu. Wis weru. Siapa? Wis weru. Ada telepon gua kenal dingin mbak. Wis weru. Ya iya. Weru. Maju. Weru. Kang Blotong. Weru. Weru. Siapa? Ya mbu. Setan. Jari weru ma weru. Bocah wadon. Ya iya. Arane siapa? Iku. Hai. Sudah ngamune dadi apa? Ya wis. Ya setan. Wong bakal metu kaya kita menyala kalah. Ya iya kayoman setan. Jauh berbeda. Aduh, bakana bocah wadon ribut ya. Iya. Matane ijo kaya cuing. Maklum kita ning gua bae, gua limanan bae ora balik-balik ning puntang. Kita koni dingin ya. Bocah wadon iki sapa? Asale sing endi? Ngajak lomo dadi wong lanang. Ya jeng. Isun pengen takon kelawan awakmu. Awakmu sapa anduweni aran? Aran kula Sahrini Maemunah. Sahrini arane bintang sinetron. Sahrini Maemunah. Ana Maemunah. Embuari Maemunah e, Mas. Sahrini ne. Berarti anu penyanyi dangdut artis. Maemunah. Kula. Sing endi Maemunah? Kula asli sing wilayah Cirebon. Sing Cirebon. Mulane hati-hati, hati-hati. Ternyata bocah wadon sing Cirebon. Aja-aja bocah wadon iki merupakan mata-mata, merupakan peluru intane wong Cirebon. Para sang yang dicanda. Digarap, dibunuh. Aja kaget ya, Nak. Siapa baik? Menisai wong Cirebon pasti dipateni. Wis, blotong. Tinggalan Bang Putra. Kasih apa-apa ya? Hop. Awas. Bunuh sih. Awas tuh. Satu. Dua. Tiga. Iya. Ayo tuh. Wah. Alhamdulillah. Selamat, selamat, Gusti. Ampura Maemunah Gusti, untung sampai entek kak lam di tengah kita wis mati jadi korban. Maemunah. Kula Gusti. Aja njaluk ampun ya. Justru isun mengucapkan matur kesuwun sangat atas segala bantuanmu ya. Dadi suwijining peluru inten telik sandi senajan pribadi mewandani wanoja. Sebab singaran telik sandi iku aja maning sipate ning senenge blaine nyawa kang dadi taruhane ya. Tapi pribadimu sedaya kiyen sukses lawan tugase wis ngeweruhi suwijining titik artine tempat ataupun sarang sing dicurigai kang bakal gawe ribut ananing pelantikan isun. Dados Maemunah wis berhasil Gusti. Iya. Pada Endang Man Pinangiran tolong amankan Endang Maemunah ya. Selamat. Hei, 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 Sahrini, jangan tinggalkan Reang. Ambi, sabar, sabar, sabar. Para putra sangyang, timbalan Mas Putra. Iki sing nampak ningat depan yang sampean. Bener apa sing diucapkan marang isun? Bahwa bocah wadon mau sing aku arang Sahrini Maemunah ternyata merupakan mata-mata peluru intan, merupakan peluru intan wong Cirebon. Apa beli kesawa ning awakmu iki para pinangeran Cirebon ya, tunggak jati ning pesarean nyandang asing kaya apa ketenger mangsa burungan kian pangeran pesarean. Oh, sing bakal dilantik jadi sultan. Terbang gede kabaran Mas Putra. Kesawang bareng kabeh elang lan pinangeran. Ragem carem busanane warnane putih mertelakaken suntune swijining keyakinan sang yang rombongane ya.
Kisana? Iya, iya. Pribadimu wis mengenal marang pengen isu. Lu wis mengenal kelawan awakku. Toli sebaliknya pribadimu siapa kan? Surah Angkara, bocah lumpur. Surah Angkara? Iya. Asale sing lumpur. Bener. Oh iya, iya. Kelawan kabeh para sangyang ning tempat iki apa sejatine kang dari tujuan? Terus terang, saiki kena dimbasakaken pucuk dicinta ulam tetep tiba terbang gede kabran. Tujuannya sunikar gagalakan masalah pelantikannya awakku. Ya, sing selalu kabe ribut, kabe heboh. Ananing pemerintahan Cirebon, tutu wong liat. Aku termasuk para sangyang. Astagfirullahaladzim. Jadi sumajane kabe kumpul para sangyang ning tempat iki. Iya. Duweni swijin yang rencana bakal menggagalkan pelantikan isun. Apakah pelantikan isun dari Sultan ning Cirebon iki merugikan marang pribadimu? Ya, jelas. Aku ora seneng anane awakmu diangkat dadi Sultan ning Cirebon. Nah, kerugian apa sih bakal diterima sampean? Terutama isun dendam kelawan wong Cirebon atas kejadian marang Rama Guru Paluamba. Palu hamba? Iya. Ki Ageng Plumbon maksudnya? Bener. Lamun boten sawon, bakal Ki Ageng Plumbon, Ki Palu hamba, iki wis kedadian sewijining bulus putih, kebab dikutuk marang panjenengan Sunan Kalijaga. Iya, iku sing tadi lantar. Oh, dari pribadimu sebagai muride, bakal menuntut balas atas kutukan gurumu ya? Sapa manusane sing ora lara? Sapa manusane sing ora sakit? Gurune dikutuk. Jadi kuen sing dadi marga pribadimu nganti gawe ribut, gawe rusuh ananing Kesultanan Cirebon, bahkan ing tatar bumi Cirebon. Bener. Sekaligus bakal menggagalkan pelantikan isun yang sejelat maning bakal dilantik dadi Sultan Cirebon. Bener. Wahai Surangkara, kenapa? Apa beliweru tujuan pribadimu isun jengkar saking Kesultanan Cirebon ananing tempat iki? Ya, setitik isun memahami. Ya, mulane anane sewijine mata-mata ya anane ya iki peluru intan tujuane memancing kabeh para putra sangyang. Ternyata sewise ana bocah wadon muncul ning awakmu ya isun anduweni prediksi bahwa si Raigar nangkep rombongan para sangyang. Betul. Ternyata prediksimu bener. Ya, pasti. Isun kang bakal jadi sultan, tentunya ora bakal enak yang mangan ya ora bakal ngeli, pasti. Ya turup di bakal bisa lali. Lamun toh suwijine kondisi lan situasi kang ana ning Cirebon durung bener-bener kondusif ya. Margane semono nang apa isun turun tangan, terjun langsung meneliti titik-titik kang rawan, kang disekirane bakal dadiaken sarang kabeh pemberontak sing selalu gawe risuh ana ning bumi Cirebon. Saiki pelaku kejahatan wis ana ning hadapane sing. Ayo arep bertindak apa sih? Ning tebak yen wis pasti jelas kelawannya ta? Yen pribadimu ora bisa dielingaken marang isun, yen pribadimu tetep arep gawe owner ana ning Cirebon. Padahal karone pribadimu pengen ngukur ampaning sejarah lan dure ning gunung. Pangeran besar ya, ya isun. Lamun sira mampu. Ayo, cadangkan para sangyang. Yep. Lutung dihadapi para pinangeran sing Cirebon. Kabeh para pinangeran sing Cirebon. Iki merupakan sewijining tugas pengabdian pribadi. Mulia kepada Tandang letupan, kusnahkan kabeh sangyang yang masih ada di rumah Cirebon. Tumandang kabeh. Wahai para sangyang, ini merupakan kesempatan ya. Hati-hati berat. Aduh pilihan-pilihan hati-hati ya. Ayo. Satu kante. Pasti para sangyang. Pasti sehat sabanan do ayo sabanan jere pasti untung sigodok Pakari
patung jantung.